Dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Lah iya, kowe sing mak ratap. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gedhe dawa. Pak. Dalu nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu, bapakku yang ter Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sang waku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaranmu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Heeh. Nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa trane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Heeh. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 PGRI Nganjuk. 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara apa? Heeh, kowe rene wis pira? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Heeh. Tahun wingi nggih wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Heeh ya. Nggih, benten kali SMK aku Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kaya panjenengan Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntapil. Bisa sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA ta, jadi Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para
siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk. Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya ya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis toke dawuh. Wis monggo genduk niki salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong lola long Ayo ta sambung rasa
iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Heeh. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Ah, Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi. Ya. Juga woro-woro ampun kesupen. Benjang tanggal 29 Agustus 2026. Wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, ngangkatan Rejoso. Heeh. Ya, Nak, baca, Nak. Nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Tuh, ya. Ya. sing gedhe banget Mas bapak Arep ing Terus Paksi
garap gamelan Bali para kanca. Mami. Woi. Hup. Rasanya kurang komplit, Nduk Niken. Kalau beliaunya menjalani Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Setunggal, namung siji Oh, setunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora, wani ora. Niki
Ayo, iki. Iki dalange SMK PGRI. Satu nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba, Gus? Kalau Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo O. apa meneh kangkong. Heeh, Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Iki anune Mas Akbar. Anda sama apa nyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo. Suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang engko. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Ayo. Galuh gawe O. Heeh, kayak itu. Heeh. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya, Apike ya Allah. wah sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trimo lamun kataman sesare. Lakawana longso srahing Bathara. Ya. Iki lho, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane niki kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Ya batin kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Ora tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge Sapa? kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Gus. Asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pupulo. Ah.
Tak wayang le iki le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokangkon. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Ya. Lintang Asmoro. Terus. Dirli. Sing kendel, sing tatak. Ora saise. Yo apik, semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora kober leren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, heeh. Ya, Cak Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur rek. Terus sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Hei. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Mau tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Heeh, wis kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Heeh, semangat selalu. Heeh. Pastinipun, Pak. Heeh, ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso berandaka. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap niken salin. Amin. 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 Nggih, Heeh. matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondomono. Terima nggih. Ya. kita saling sih karo Heeh. para sinden-sinden. Heeh. Ya Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur? Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Heeh. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ya Nduk, tampil lagi Nduk. Nah, iki. Sampai. Ya. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Nah. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal Ah. bagi yang merayakan. Heeh. Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Iya. The wish on the well wish. Hah? Iya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Heeh. Ning cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lo kondang rek nek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke.
Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. Nono. Kok nano-nano yang ngomong tau kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah, ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep arene diluk Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak. Iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang. Oh, yo, ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk, saiki mampane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, Nggih. dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, semoga ku mas kurane. Tahu Mas Agus yang. Iya. Pira? Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetane piye Ken? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Guru. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri jian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene ngene ya Mas. Ya. Ini, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo. Jahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna datang kendhat saking sepuh ayo tangane mendek
bokongnya jentit. Nah, meding. Ah, iki untuk medek. Ah, yo. Mate ning asmara lata ati kala angkana kula tresna tatan tendak saking cep munyer lare wangi apa teni munyer ayo munyer angsati kasarnya talietaku seleramu nyapo mambu to mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Karena si Bait masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih, Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Sele. Mas Joko bilang kenceng, matur nuwun.
Apa? Bayaran Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Heeh. Terus semangat terus Ya. menjadi sindennya sering-sering, sering-sering setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elmu sing anyar ke lho. Ya aja to, Pak. Ya Allah. Ayo. Terima kasih, Nduk, sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Heeh. Mike itu digawa. Heeh. Genduk, niken istirahat dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Oh, niken kok nganti goro-goro. Wah, nek melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspitanala Nyidra Asmara. Nggih, spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih, Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Yo, Bu Dwi Kurniawati terus Wanda dibacotke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala. Oh, ngono kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Wanci goro-goro. Oh, ngono ya. Ya. Ayo, Bu Dwi terus Wanda kawan Opa diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala gamelan plus musik. Yuk, musik Wijalas Indonesia. Dados. Kasus tunggal saya prioritaskan permintaan dari Sekarisa Decoration. Ya, sing direkomendasi lagu apa kawitane Sinawang. Sukses selalu untuk Sekarisa Nganjuk. Ya. Jaya selamanya. Ya. Murite saya akeh seswane saya ngrembaka. Ya. Nyatane ya murite napa seswane terbanyak di seluruh Kabupaten Nganjuk ya bangunane ya hebat ya ya yo karek telu sindene urung jumeneng ya kari iki kepruk Mbak Mayang terus Wiwi Irnawati lawan Mbak Retno Cungpe oh ngono ya yo gaturi minangkani pamundhut saka Sekarisa Decoration ya iki saka Kediri yang bareng rawuh Mas Joko Kedung Malang ya uga assalamualaikum Pak Kanggo waalaikumsalam kawasan Pilang Bangun Direjo Bagor Nganjuk nonton lewat streaming matur sembah nuwun ya nek tak saranke sing adoh-adoh rasah merapat rene mergo panggonane wis ora muat untuk menampung para penonton oh burung sing ana YouTube ya ana YouTube Ini mau mencapai 6.000 lebih pasang mata. Oh, ngono. Burung sing ana YouTube Sekarisa, yung ana YouTube liya-liyane, urung ana ning TikTok. Ya. Pokoknya mencapai hampir 20.000 sing padha meresani pada malam hari ini. Ya. Ya. Coba kayak apa? Ya, niken nganti goro-goro pasti no. Ya, ya. Coba kayak apa? Diaturke. Kawitane Sinawang. Yuk, dados.